wong Jawa dening Suripan Sakti Utama. Wong Jawa aja jawab. Jawa jawab, jawane kadang. Apa sliramu Jawa? Mitraku kene kok ngiris atiku. Rangga Warsita lan Aristoteles Yasadipura lan Sokrates padha dene pujangga linuhung, padha dene pujangga kang agung. Yen kok semak buku filsafat, yen kok semak ilmu masyarakat, mung ana siji keblat kang ajine ora mekakat, kang gawe ati grates. Awit mung Aristoteles lan Sokrates. Sinebut sinubya ukara, rinuncen kembang maneka. Oh Rangga Warsita, oh Yasadipura. Awit apa basa Jawa kang ora bisa diwaca? Awit apa mung basa Latin kang bisa anuntun batin? Wong Jawa aja jawab. Jawa jawane kadang. Apa sliramu Jawa? Mitraku kene kok ngiris atiku. Kejubung ungu ing taman kutha iki kahanan kang nembe teka. Apa sliramu bakal wuda melu-melu angumbar dodo? Wiwowite les mbadonge tabik-tabik Sunan Kali. Kita ngadeg ing Grumbul Srengenge, kita wani ndudak ati. Sumber antologi puisi Jawa modern 1940 nganti 1980.